Jagat Dewa Bathara Pangestu karo jagat nggir. Wisanggeni ana apa dene jeneng sira nggir bocah bagus menungka lakune pun wa. Aku bakal takon kelawan Kresna. Siwa Ndarawati iki mentas saka ngendi bakal tindak marang ngendi? Mentas saka Ndarawati. Bakal tumuju ing Jodipati. Ndarawati apa saka Kahyangan Suralaya? Ayo. Sampeyan iki dadi wong tuwa aja sok demen goro. Ngono. Ndarawati apa saka Kahyangan Suralaya? Ndarawati mampir Suralaya. Oh, lalak ya ngono yen mampir iki diomongke. Mampir iki diomongke. Bluro Kediri, bluro mampir Guyangan iki diomongke. Ngono, diomongke ra menang-meneng wae. Wigatine Siwa Kresna swana Kahyangan Suralaya. Wigatine apa? Ya mung pengen ngaturke sungkem bekti marang Pukulun Bathara Guru kok nggir. Mung ngaturke sungkem pangabekti apa pancen njaluk kanugrahan Mahyu Senopati apa? Iki jamane iki wis beda, ha? Laku sak pecak, rong pecak lakune Ratu Ndarawati kabeh wis padha pirsa. Yen Siwa Kresna kuwi nyuwun kanugrahan Mahyu Senopati. Mongko Mahyu Senopati kuwi cadangane Kakang Gatotkaca. Lah kok direbut Siwa Kresna? Jare kondangi Kresna kuwi dadi kusiring para Pandhawa. Ning dina iki Siwa Kresna jebul tinemune Ratu Titis Wisnu sing ora iso andum kabagyan. Ngono. Mahyune tak jaluk. Awit Mahyu kuwi mau minangka srana usadane Kakang Gatotkaca. Ya jagat Dewa Bathara Pangestu karo jagat Wisanggeni piye wae Wahyu tak sunana ngarsane Pukulun Bathara Guru kuwi nedya tak ulungke marang Kakangmu Setija awit Kakangmu Setija pengin dadi Senopati Agung negara Ngamarta mesake lelakone Kakangmu Setija ya nggir lamun to Setija bisa dadi Senopati Setija bakal raket kekadangan antara Trajutrisna lawan putra-putra Pandhawa. Mula kangsa kuwi tak jaluk Wahyu Senopati tumuli tak boyong mring Trajutrisna entuk tak jaluk ora entuk tak jaluk upama wakmu Ndarawati ngukuhi lamun to Siwa Kresna ngukuhi kelakonan wong tuwa tak sembah kanggo kepelan wae. Sandak woi. Lah. Wong papler kinetap jojobang maring wengis kumecut paduning ladi netra kocak ngundar andir ya jagat Dewa Bathara Pangestu karo jagat Ratu Ndarawati disepelekke bocah bayi wingi sore kok Wisanggeni iya to nggir Nadyanta jeneng sira kuwi putu dewa. Lah kok cumantaka kelawan Ratu Ndarawati marage sawangen wujudipun wong. Sore-sore Ratu Ndarawati wis gawe sulapan dadi buta telung gunung gedene. Iya to? Yen mung dadi buta dadi barongan kaya ngene aku ora gumun. Sing iso sulapan ora go Ratu Ndarawati Wisanggeni yo iso lho kok.
Latala kowe wis anggeni Siwa Kresna ayo aduta sing balung leting kulit sing menang aku apa kowe wah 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 ayo ayo antemo atos awak munggir ayo nyokoto mati sanggene parat kowe nyepeleke karo wong gerang Etian awas kowe sange tuwek kakean pula balungno madhepono ayo
Ayo ngateko yo. Wah. Wis mati aku. Oh. Woi. Wah. Woi. Loh. Hai. Ah. Aduh. Oh. Woi. Ah. Woi. Wah. Woi. Wah. Hai. Ah. Oh. Woi. Wis anggene. Wahyu Senopati gorene nggih. Aja rebut. Nyatane Wong Kresna lena. Dadak pamer sulapan dadi buta dadi barongan kaya ngono.